Tim war-war kajenge jumeneng danten kaya ning kono kae lho kaya di atas kaya ning nggon Manggarai. Ayo. Monggo grup PPR sedaya kemawon go. Tak ucap ayo pergi ke Malang. Ayo. Mas Nonggo. Daya Chandra Pesona campur sari. Mas tulus pimpinane Dik Bugel MC-ne. Munggah ning pucuk gunung. Dhuwur piyanget. Matahari terbenam, hari mulai malam. Terdengar burung hantu, suaranya merdu. Maju, garwane wong liya kowe iki kok malah ngeslot ae kene-kene iki. Bersama dengan artis kecilnya Pacitan Indonesia, Jawa Timur. Saya bikin ning kono, asik. Monggo grup PPR kudu jumeneng go. Saking Tata Manggarai, Mas Mail, Mas Nonggo. Tim Manggarai monggo. Pak Mail, Mas No, keluarga besar saking Ciputat, Pamulang. Asik. Wong ayu sing tak tresnani rino wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pepujan ning ati Asik. Latihan sepisan ketemu angin gede peloso tresnang Mana di mana anak kambing saya? rino wiwitan sok kapan aduh siramu sing tak tresno garwane wong liya Gendong kemana-mana biasa di malam. wis kebacut tresno nanging ati mbok gawe lara Bapak Ibu ingkang badhe ngertos penyanyi sing Go. dereng kampung. Ben mewer-mewer Yopo kok kene iki? jeneng kok ayo jangan ya Dek Monggo. ya ayo jeng Tuti jeng Asih monggo wis rangkungku Ayo. pokoke ben ketok gayeng regeng ayo Pak Nur yo Pokoknya kabeh Mas No. Jenengane mriki lho niku ikone Manggarai barang ngono kaya. Mengke tanggal 22 Juni kan ten Manggarai to. Lah. Nano yo. ning apa Pak Mail. sliramu tekon Ayo Pak Tumi. Monggo Pak Nur. Asik.
ngenane Pak Mail iki ya katresnan kok diaturke sisan ya Mas Sompong ya. Bablaske. Terima kasih Bunda Cantik. Ya. Neng apa sliramu tekon tinggal aku kaya koso Chandra Kosona di mana-mana. hatiku Spesial tim ewer-ewernya Indonesia. Asik Manggarai bergoyang. Manggarai bergoyang. Angesa ronde nalika sliramu ninggal aku apa sliramu Bokel ganteng. rasa aku
Monggo Mas Sandra Pesona. Iki Pun rencana kang pundi? iki lek DS mene kae aku pilih sing ndi iki ya. Niki dereng nembang niki. Wah, Dik. monggo. Dek. Iya, Seng. Kubung asmara, Dik. Yo Dek Teki kene maju karo Dek Melani. Monggo Mas MC. Yen lewat aku kelingan kupo kae biyen tanggul lereng Grobokan yo. menget saja kebak tulisan warna abang tondoi sesaya kae kebak cerita tengah wengi nganti lagat rino kleru eta gubuk kae kebak cerita tengah wengi nganti lagat rino Harape rada sesek Mas Chandra Pesona harape romo seragenan Bersama Mas CS. Aye. iyo yen lewat aku kelingan kupo kae biyen tanggul lereng ning jaga kebak tulisan warna abang tondoi cebrawan saiki Wasik. kubu gawe nyimpen pati paya wengi nganti glagat rino Karo operasi. Mas MC Nggih, Mas. iki
Nah ning darahku kono iki gubuk asmara wis ora tau dinyangno. Mulane rada pletho. Ya ora apa-apa, Mas. Pangapunten Lagu salah ora apa-apa, yang penting yang lainnya lancar kok ya, Mbak. Pokoknya sakwise baru operasi plastik iki. Lah, Terus kandhani yo. repot. Ayo ya kok njok operasi plastik barang. Ae, Pak E. Ya Iki bablaske napa wau? Bablaskeun apa, Mas? Mas Yes? Salam kangen. Salam kangen. kangen. Oke. Catatan enggak? Catatan. Yo, cos. Salam kangen. Iya. Saben ku nyawang fotomu rasa kangen Ayo, yo. aku marang sliramu Monggo Mas. Tuhan nabangan ning gedung ombo lah kok grogi Aduh, Mas Is. Saiki Bos Mustika Cilengsi. yen to tresno ra kudu duweni pancen abot jroning ati nanging piye ra kudu duweni gara-gara dirubung penyanyi lho ngasih gembrobyos Gak iso Mas nyanyi. MC kadani Nggih, sing penting gayeng Mas. Lho tak omongke Pak De Gepeng. nah iya Pak De Gepeng tesih sibuk. nggih Banyuwunku Hei. ning siramu. Oi. Ada tangise ati iki. Liwat angin wae dalu. Aku titip salam kangen jroning ati. Ayo Riri. Sake Moredo. Wan semua. Mas Budi. Ayo bosku. saben ku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu Mas Prayit matur thank you. Wasik yen nate andum tresno bebarengan ning gedung ombo Moga alio dino bisa
Lanjut. Lanjut. Aku mana sing di omah. Lanjut Mas Praye. Oh lanjut. Banyuwunku. Bablas ke gelo Mas Bro. Yo. Asik yo. Bablas ke gelo. Pasukan joget semuanya yang dari Gerobokan monggo dipersilakan untuk joget ria. Pengendi gonku goleki bote-bote kepengin ketemu najan ado tak parani mung nuruti karepe nyati Mas Budi rene joget spesial buat juragan ayam Pondok Labu Mas Madu monggo dipersilakan. Mas Agus. Asik yo. Mas MC. Nggih Mas Es. Jebule ya ora kene ra kono ya mleto padha wae. Pripun? Lah aku nular Iki mau ke jane keladuk jenem. Biasane ora ngono kuwi ya Mas. Biasane ora ngono kuwi. Jebule ya ora kene ra kono ya mleto Jakarta ya iso mleto ya. Iso Mas. Luwih nemen Jakarta Luwih Mas. nemen, Mas. Gua bayar kontrak. Elok. Monggo. Kaya ngene. Dan juga trio Capesnya Indonesia. Yoko Mamayu Alkalin. Serah foto di sana. Dengan singgon ku goleki bote-botre kepengin ketemu Asik. najan ado tamparan mung nuruti karepe ati masuk
Sing penting penak dijogeti, Iya. Pak iki pun remen nak, Dik. Iki tesih kuat. Tesih kuat. Isih kuat. Oh, tesih Oke. kuat. Bablasken apa? Apa Mas Is? Apa pasukan joget ya? Ndang jaluki. Napa? Engko selak bar. Selak baru. Oh, kangen Kangen ning ati. ati. Oke. Kaya ngene. So. Kangen ning ati masih bersama Chandra Pesona Sebo. lagu kudu nyawer ya. Oh ono. Anjelu lagu kudu nyawer. Iki wis sempoyongan. Pripun? Wis. Ngono Mas. Iku nek dingkongko mbok wedok ya karepe lho iku lho, ya. Nomor rekening. Tenang. Los. Los. Los, los. Wingi didolke cempe sitok entek nggo nyawer. Cilik berarti. Cilik. Ojo sebelah. Aku nunggu kapan kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari.
namung sira kang bisa nambani. Engko bar iki wis ya. Aku mesakne iku. Ojo sebelang wong Chandra Pesona asik tak kial Pak Haji Tito, Mas Joko, monggo trio gendengnya Indonesia sik Cikampek bergoyang jos pakai jos monggo Pak Haji, ya Allah, pacarku, maju, Mbak Melani maju sayang. mana di mana anak saya wis jam piro kemana-mana Pak Paino Bude Warsi monggo Masri angkringan jare mau nyetel campur sari Ketemu kabeh no. Jos Hae Pak Haji. oh Masri mau di juragan angkringan mau Haji, hae riyen. Ya Allah. Ya wes terus Kayak Masri. 10. Kene maju. 19, 21, 30, 40. saya rapati krungu tak cedakane go Masri juragan angkringan kae Ibu, Monggo, Mas Sukar, Pak Haji Sukar. apa kau Yo, he ledeng. Asik. Selamat datang buat Pak Haji Amin. Pak Haji Suroso monggo mriki. Haji Suroso. Ketua Dewan Pembinaan Kota Bekasi. Masuk Pak Haji. Monggo mriki. Ayo, Pak Bebek.
kasih. Pak, lagune nopo? Lagune nopo? Yo. Lagune. Nek kok lagu langsung dironggone. Yo genah. Iya iya. Padahal lagu lho ning Iya mboten lho. napa-napa anjir. Lagune nopo, Pak? Jaluk ora Mbak Mel. Mel. Put, njaluk lah Put. Ya Put, kowe melu ora? Melu ora engko sak kowe kok mburi ngrasani. Ayo. Haji, ya ini dereng. Ah, Ha ini dereng. ayo Put. Gak apa-apa nah. Wah, kerampokan. Iya iya. Lagune nopo niki? Lagune nopo? Apa kowe Bablaske salam kangen Mas. Oh, iya, Nika salam nggih. kangen.